Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamda wasyukra lillahi jami'ah. Alladzi auha nabiyana anittabi' millata Ibrahima hanifa. Wassalatu wassalamu ala rasulinal mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wa ala alihi wa jami'i ashabihi ahli sidqi wal wafa amma ba'd. Hadratal kurama wal a'izza, wonten ngarsanipun para alim, para kiai, sesepuh dalah bini sepuh ingkang minulya, Bapak Kepala Desa dalah sedaya perangkat saha tokoh masyarakat, Sahibul Hajat Bapak Sutrisno dalah Ibu Sopi Anasanti, linanggung putra ingkang badhe ngayahi khitan nak Mas Aldista Restu Satria Krisna. Jamaah Dukuh Mbilutan Desa Rejosari, Kecamatan Karang Tengah, Kabupaten Demak, Bapak Ibu, Kaniman Soadi Adik, Kakung Somawana Putri, Grup apa sih? El Biroh dari Demak. Hadirin hadirat rahimakumullah. Dalu menika pengaosan umum dalam rangka walimatul khitan. Kawula aturaken angka sepindah dawuh panjenenganipun Al-Imam Az-Zarnuji radhiyallahu an. Wonten kitab Syarah Tambihul Muta'allim. Anil mar ila tas'al wa absir an qarini. Bicara putra putri kula panjenengan Pak Bu, apik lan alane putra niku sing kuwatah gumantung awore sapa? Bu. Niki ngajine kalih santai mawon nggih. Okay? Kula segurah sing arep ngomong ngomong. Sing arep ngantuk
ngantuk o. Singer sakno sari sugeng derek no. Sapi api anaten anggepen kulo niki radio. Diseni batu, disetel terus muni ngaten bu ke? Oh apik ngono ae. Ayo-ayo teko Jeporo dipadakno radio. Putra-putri kula panjenengan niki apik lan alane niku sing kuwatah gumantung awore sapa. Lha kok iso? Fa innal qarina lil muqarani yaqtadi. Temen setuhune bocah sing lumrah di kanca kumpul serawung lil muqarani maring sing dikancani iku yaqtadi anut sapa bocah. Di anak iku nek awore kiai, Pak. Dijokok pesantren bu bengirino ngelibet awore kiai kena dibuktekno mangkeh tukule mesti jadi santri leres napa mboten mergo awore kiai. Tapi nek di anak kok awore maling lek dijarno wong tuane ya dadine freman. Preman ku kon ngaji moh madrasahe metu dipondhokno mulih ra pamitan no omah senengane melek sewengi-sewengi karo gitaran jrang-jring nok dhuwur kretekan ibu-ibu bapak-bapak siapa yang punya anak tolong bilang aku kasihani aku. Ono Pak Dini liwat di lorai pangkling. Di Pak Dini kaget. Sapa ya kok ngelorai aku. Bareng di makna aku jebule kok. Kaya londo tapi awak ireng. Kaya jowo ning rambute abah. Kupinge ditindik diseseli pralon sisan. Estu putra niki nek embane plastik niku gumantung kula njenengan wong tuwani niki lho Pak. Putrane njenengan niki arep diwor sapa? Nek duwe plastik kok diwor Al-Qur'an. Plastik niku nek dadi samae Al-Qur'an. Lu ana plastik manggon nang jero bufet iku ra mergo awale Al-Qur'an. Ana plastik kok mulya. Kajen keringan wong rak ndi wundu nyekel wae ora wani ku napa sebabe? Mergo plastike dadi samae Al-Qur'an. Beda karo plastik sing awor kerupuk. Bu jenengan nek dahar kerupuk sing kathah merlokno diuculi napa disuwek. Krek. Lara nasibe plastik sing awor kerupuk disuwek. Mangke nek kerupuke pun telas plastike jenengan napakno, Bu. Oh nek terus diguak isih enak. Ana wong mangan kerupuk-kerupuke wis entek plastike rak diguak-guak malah diremet-remet bar diremet-remet diwodot molor dewu diuntel-untel bar diuntel-untel disuwir-suwir. Engko nek wis bosen lek ngremet-ngremet wis kesel lek nguntel-nguntel plastik nembe diguak ning ora mungkin ana wong mangan kerupuk plastike diguak ring bufet iku ora mungkin. Buahe plastik kerupuk itu mesti ring tempat sam ora bejane awak diwarna wong obong-obong. Lu padahal plastike padha. Embane putra-putri kula panjenengan iki ya padha-padha anake menungsa. Plastike tunggal merek. Satu pabrik bahkan persis ning muk kliru lek endokok
kleru lek golekno kanca plastik sing ngawori Al-Qur'an nasibe iso mulya kajen keringan nok njero bufet. Wong ora ndi wundu wae nyekel ora wani ning plastik sing ngawur krupuk ina rekoso disia sia. Jenengan nek mirsani sopir. Sopir. Sopir iku nek ngeterno lemah, ngeterno pasir. Tekan gune sing di lemah, sing di pasir, Pak. Sugatane paling banyu putih. Nek tiba bejo ya nemu jajan berkat kenduren sing ra kepangan kuwi diwehno. Niku sopir sing ngeterno lemah, ngeterno pasir. Beda karo sopir sing ngeterno kiai. Oh, kiai ini dahar empal, sopir ya melu empal. Kiai ini sate, sopir melu sate. Kiai ayam goreng, sopir ya melu ayam goreng. Kalau dereng nanti ana panitia pengajian kae sapa nak mobil supire kiai, kowe rak digreh lek nggih ngeki mangan supire kiai durung tau ana. Mulane nek putra putri pengen dadi salih salihah, alim alimah, do ahli ibadah, yuk ben do ngaji madrasah dimong karo ustad ustadzah pondokno Pak Bu ben awor kiai. Mangkih insyaallah putra putri dedukul dadi santri ahli ilmi iso bungahno wong tuwa dunya saakhirate. Amin Allahumma amin. Apabila anak manusia telah pergi ke alam baka, putus sudah semua amalnya kecuali hanya tiga perkara. Yang pertama sedekah. Vokali albillah keri nok kono. Umi kok kalau iso nyaut. Keduanya ilmu yang berguna, berguna untuk sesamanya. Yang ketiga doa anak yang kan dapat meringankan dosa.
Salli ala Muhammad. Durung tahu ana wong nok dunya niki sing uripe mulya ning gak tau rekoso. Durung tahu ditemu ana wong sing uripe kajen keri ning gak tahu kangelan. Kullun yahsudu ma zara'a wa kullun yujza bima sana'a. Lumrah wong sing iki dina uripe mulya kajen keringan mesti mbene tau rekoso tau kangelan. Sing do iso hafal Quran baku ngono ku mbene mesti rekoso kangelan. Kancane no omah do guyang guyu cekakan. Di inok pondok nungas nangis batek mudharosai Al-Qur'an. Kancane no omah do gumbuyaan bungah-bungah. Di inok pondok susah mergo mikirno Al-Qur'an. Kancane do wis turu rek-rek di inok pondok ngantuk dibetah-betah no ya mergo ndres Al-Qur'an. Seiring perjalanan waktunya sithik mboko sithik gak krasa suwene suwe iso sampurna lulus dadi putra putri sing do alim alimah ya mergo gelem rekoso gelem kangilan. Mula kula njenengan Pak Bu tegakno putrane lek edo mondok. Biarkan mereka berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Biarkan bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Nek kula njenengan kok ora tega ya ora sida. Wong arep mondokno anak kok dikangeni. Agek telung dina kejek ngejak tile, ae biasane ibu-ibu iki lho. Aku koyok melang-melang kok, Pak. Engko kenang tile ya, Pak ya, sediluk ya, Pak ya. Ya, Pak ya. Tilii temenan. Tekan pondok roh anake cilik langsung dirangkul. Diwambungi ngiwonengen karo nangis guguk persis drama Korea. Anake dililing. Adik. Adik rak doyan maem. Nggih. Adik. Adik nok pondok maeme gak enak. Nggih. Iki awake koyok mimpes lah Pak, ya Allah Gusti. Iki piye ta Pak, awake kenang tek malah empuk ya Pak. Ngerti ta Pak, iki piye Pak, tek malah empuk iki piye. Paringi kiat Gusti, Gusti. Adik, adik, adik nyuwun mantuk. Nggih, oh. Barak ngukup. Wong anak mondok tawani mantuk iku wong tuwa capopo. Ya wis makna langsung balik kanan. Gerak. Ora sida. Lho nduk, anakmu jare mbok pondokno. Kowe pengen isa hafal Quran. Mbok ya Allah nduk.
aku nek ngrungokno kiai-kiai do cerita ra nduk, ndek anakku nek apal Quran nduk, iso nyafaati wong 10 sing janjane arep mlebu neraka kedharung ora sida. Lah kuwe wong tuane jinaragan, aku iki makdene ben melu-melu katut lah genduk, te malah mbok jak mulehku. Alah mbok de aku wis ra tegel kok, Dik. Lah wong cerita tadi, subuh teknine kudu wis tangi, jamaah subuh bareng kiai, padahal nek omah rak tau tangi esuk. Ngono iku engko bar jamaah subuh nine terus ngaji sampai sengenge munggah padang. Lah kok beduk ngasar ngaji meneh. Maghrib ngisa ngaji meneh. Aku malah kuatir ngono kakan ngelmu ledan piye dendung tak jak mule. Anake urung edan kok mbokne wis edan dhisik. Wancen sing do pinter ngaji, do hafal Quran ku mesti asale ngoja ngaji, ngoja ngaji. Lah nek anake turu-turu njaluk hafal Quran ku terus ketemu pirang perkara. Wis ta, ayo ditegakno. Dililakno. Wancen wong mulya ku kudu gelem rekoso. Nek anak diujo sing akeh rak dadi wong, Pak Bu. Coba jenengan pirsani. Di anak kok madrasah metu malah tukokno montor anyar. Cekelane HP keluaran terbaru. Sore kancane dering madrasah, Allah Muhammadun wabnu maliki amadu rabbilah khaira maliki. Anake montor-montoran ngubungi desa. Bucah wedok cilik ngisai cawek urung resik kok. Nek roh cah lanang kokok betok. Kokok betok. Hawane kaya kudu ngendhok kae. Oh nek bengi ku sewengi-sewengi wianan ae. Yang semenjak aku mengenalmu, makan tak enak, tidur pun aku tak nyenyak. Dulu sehari aku makan 3 kali yang sekarang 2 hari aku hanya makan 6 kali. Yang terbayang kini hanya wajahmu. Bahkan kemarin sore ada kambing lewat, aku ingat kamu yang pesta. Sing wong tuwa di anak kok do dujo, sing kuatah bungsut dorak dadi wong sing genah. Mergo bungah-bungah mburi tiba susah. Ning nek anak dilatih prihatin, kawe jili jenengan delok cah cilik-cilik saniki niku babu maca Al-Qur'an iso pinter-pinter, tajwid, fasohah, makharij, gharaib, wong tuane iku sampe kalah. Napa sebabe? Ndek kawe cilik awore ustad-ustadzah TPQ sing do ahli Al-Qur'an. Mulane kula njenengan iku kudu wani rekoso, wani kangelan tirakat. Wong sekolah TPQ ngoten niku ten gen kula sing sekolah ora anake tok e, Pak Bu. Mbok-mbokne ya melu sekolahmu. Doting jerabi ngenteni. Malah ana wong tuaku sing mbuh mbene ndi dusapa kok digambar anak. Anake ku gelem sekolah ning syarate gulune ibune kudu mlebu nang jero jendela. Ngono ku ora anak. Kurang ajar lah. I gelem sekolah ning syarate sirae wong tuane wedok iku kudu mlebu nok jero sendila. Stobato wong tuwa digambar anak. Dadi kudu wani kangelan piye carane. Nego nek diuja sing kathah dadine bungsut dadi bocah sing doyanah. Nah, kok dijarno malah akhire ngujiwakno wong tuwa. Guncekan lanang wedok wis kaya ora ngrasa dosa, kaya piala bergilir.
Awong sawah lapit besar sing buncekno cah batu. Suro sapar mulut ganti cah buyaran. Kakok bakdo mulut madyawal ganti meneh cah temu rasa. Suwi-suwi anake wedok mulih nuwangis gugu ana jero kamar bareng ditakoni ibune jebule kena penyakit jengene tengsik. Penyakit napa, Bu? Tengsik. Napa tengsik niku? Meteng di iku sebabe sepele gara-gara keracunan iwak manuk iku. Wong tua digawe wirang diomong wong sekeh wong. Yu ra nyono ya yu, anake yu nganu, sing anu malah jebule nganu. Alah nduk ra kaget wong bocah dijarno wong tuane te. Ngono ku menawa pas nganu nganune nganu, mulane nganu. Masa depan anak suram berkepanjangan. Wong tua digawe wirang yang ada hanya penyesalan demi penyesalan. Ning penyesalan kemudian percuma tak berguna. Wis bismillah putra bin Dongaji madrasah pondokno ditegakno sekali lagi berakit-rakit ke hulu berenang-renang ke tepian. Bersakit-sakit dahulu bersenang-senang kemudian, amin Allahumma, berjuang, berjuang, berjuang sekuat tenaga, tetapi jangan lupa, perjuangan harus pula disertai doa, rintangan, rintangan, rintangan sudah pasti ada, hadapilah semua dengan tabah juga dengan kebesaran jiwa. Rotalah albirah. Kemudian berbahagia.
Allahumma salli ala Muhammad. Lada o ning lada litakdib, lada sing krana didik. Mergo kula ndek cilik karepe ngaji ya mbah, Pak. Lumrahe cah cilik iku ya seneng dolan, layangan nok sawah. Bosen nyegur kali golek iwak, mentas playon ajak-ajakan. Cuman bejane kula niku kula duwe bapak ladake iku setengah urip. Kula niku ora madrasah sepisan, Bu. Entek nyengeni iso 3 minggu rak bar. Dunan-unani. Kula isih eling surup wayahe ngaji ring langgar ngoten niku. Lah kanca-kancaku ana sing menggok nonton TV, lah kula anut. Batin kula ya eleh sing di TV omahe aduh bapak paling ra eroh. Lah kok enak-enak nonton TV ku ujug-ujug mak bedunduk. Bapake kula niku ngadeg nok lawangan omahe sing di TV niku. Kula diawe, mulai wong-wong dorak ngangge tapi kula krasa iki engko aku tekan ngomah mesti dipupuh entok aku. Lu temenan. Teko gune sing di TV kula digandeng alon-alon ning bareng tekan omah, Pak. Kula diuntingno ring latar. Kula dunen-unene wis ra karo-karo. Wong bocah dikon ngaji kok malah nonton TV. Nganut kok anake wong, mutune karo peng-pengan. Lah kula mbatin, lah anake wong-wong dorak ngaji tek pakane do meneng ae. Anjen pak aku sing rewel. Wong keku ditata apik wong tua nang. Wong tua wis tau dadi anak, ning anak urung tau dadi wong tua. Nek kue ngaji madrasah sregep besok dadi wong mulya, sing enak aku kue. Lah nek kowe tak tata apik karo wong tua mah, wis kowe minggat to, aku ra ndanak kowe ra susah. Kok masyaallah. Bareng ditundung minggat, Pak Bu, kula nangis guguk. Seri nek atiku sampe loro anduk-anduk. Saking serike kula niku sampe kewetu Gusti. Ngene iki Pak aku mati ngono aku seneng kok Gusti ngono. Kula ndek cilik tau arep-arep bapake mati barange, Pak. Mergo sartine kula engko nek bapakku mati, madrasah ngaji no enak dolanan. Tapi ndelalae ku bapak tak dongakno mati kok ora mati-mati. Kula niku akhire ndung lunga madrasah ngaji niku kepeksa. Atine rak karep ning wedi disengeni. Ana wong tuwa ladang kok tinimbang aku dikon minggat, wis aku tak mangkat madrasah ngaji. Cuman aneh. Suwene suwe niku mboten krasa kula dadi kulina. Kulina lunga madrasah, kulina budal ngaji. Lah sebab kulina tukul rasa tresno. Seneng karo madrasah, seneng karo ngaji. Mulane jenengan-jenengan nek nate pireng ana unen-unen, kalau dalam pepatah bahasa Inggrisnya itu dikatakan the waiting traison jeleren seko klien. Napa Bu? Waiting tresno jalaran saka kulino. Aku lho niku akhirnya terus seneng karo madrasah, seneng ngaji. Kula lulus madrasah di pondokno. Mulih teko pondok iso maca kitab gundul. Dadilan sebabe ngaji sampai njajah desa Milangkori. Tekan Kalimantan. Wingenane ten Palembang, Sumatera, wonten Bali.
Bijang niki ten Nusa Tenggara Timur, wonten jadwal ten Hong Kong bareng. Niku mergo ana wong tuwa sing bene niku ada. Lane kula niku nek sowan ten kubure bapak ngantos sak niki bapak. Niku ora iso ninggal tangis. Rasane kula isih eling, Pak. Kula matur suwun ya, Pak. Jujune, Pak, mben jenengan gelem ladak karo aku. Umpama mben aku rak ngaji rak madrasah jenengan jarno, ora mungkin iso kaya sing saiki. Nek ngono bapak mben ku sayang, cinta karo aku. Ning wujude sayang ladak. Lah ladak ngono iku lho sing diarani ladak litakdib, ladak krana didik. Bu, ana wong tuwa ndek anak cilik. Anake nangis njaluk tuku silat. Wong tuwa niku panci ana sing modele rak tegonan, mergo nduke sayang karo anak, anake nangis ngono ku gage-gage ditukokno. Ana ola apa adik tek nangis? Nyuwun silat, Bu. Ning ra usah nangis, adik anggen nangisku ibu mari bingung. Nyoh tak paringi dhuwit, kono tuku dhewe. Ana wong tuwa sing ngoten niku ana. Njaluk apa ae dituruti, luweh-luweh nek nangis. Ning ana wong tuwaku sing ladak. Lapor nyuwun dhuwit, Bu. Lah gawe apa? Nggih tumbas silat. Cah cilik ora kena dolanan silat. Wong kancane adik do ditumbasno. Ora usah nganut, dikandani wong tuwa ngandel. Cah cilik ora kena dolanan silat. Titik. Lho aku nangis lho, Bu. Nangiso. Aku gulung-gulung lho, Bu. Gulung-gulung kok ana wong tuwa sing ngene iki. Wong tuwa sing nangguh anak sing nangguh wong tuwa model ngeten iki mesti seri wong njaluk silat e ora ditukokno. Nek perlu didongakno mati kaya kula bareng. Ning padha-padha do dadi wong tuwa, Pak Bu. Kula njenengan mesti sangen-angen nek menggah njenengan. Wong tuwa sing bener-bener sayang cinta sejati karo anak. Niku wong tuwa sing numbasno silat napa sing mboten? Nah, sing boten napa sebabe? Bahaya. Sing ngerti bahaya niku wong tuwa napa anak? Wong tuwa, anak ora ngerti bahaya lho. Putrane njenengan cilik ngene iki wayahe ngaji rak ngaji bahaya. Ning sing ngerti wong tuwa. Anak wayahe madrasah kok ora budal madrasah? Bahaya. Ning sing ngerti bahayane wong tuwa. Lah saiki nek anak rak ngaji rak madrasah bahaya. Terus wong tuwa rak mbutuhi dijarno, iku jengene wong tuwa ora sayang, ora cinta karo anak. Lah ana kalane sayange wong tuwa wujude ladak. Niku sing diarani ladak litakdib. Mergo anak niku nek diuja sing kathah lena kebungan dadine sulaya. Ana bapak di anak cilik maem salak. Lah kok ujug-ujug isine salak niku dilek. Konangan nek ngelek salak, wanake cilik niki dituntek sikile nok dhuwur, sirahe nok ngisor, terus wetenge dikuwebuk-kebuk. Tangga sekeh dongo duteng glembor. Lho wong kae kula piye anake tek malah dituntek kae piye? Nek cara jenengan, Mbak Bu. Wong tuwa sing nuntek anak niki sayang karo anake napa mboten? Lho sayang tek anake dituntek-tuntek. Mergo kanggo nyelametno anak. Sirahe dituntek nok ngisor wetenge dikebuk, butuhe napa? Isine salak ben metu. Lah nek anak ngelek isi salak kok malah mau piye ta, Dik? Isine mbok lek tekan ndi? Tekan kene, Dik. Mau piye? Kematen anake. Sami iki dina ndek anak kok dorak ngaji, rak madrasah, dorak dipondhokno.
Nek jangan angen sing estu niku bahaya ditambah banget. Mergo jadine mangke anak sulaya. Lah nek anake sulaya aja kira-kira kula jenengan terus uwal saka tanggung jawab ora iso. Man taraka waladahu jahilan kana kullu dzambin amilahu alaihi. Nek ana wong tuwa sembrono anake ora ngaji, rak madrasah, rak dipondhokno, dijarno, akhire gak kenal agama, tukul gedhe dadi anak sing sulaya. Dosa sekeh dosa sing dilakoni anak, disangga anak menawa dewasa ning ya dibrekno ring gone wong tuwa sing sembrono. Na'udzubillah min zalik. Nah, mula kula matur ana kalane ladak niku luwe apik ning ladak lit takdib, ladak sing krana didik. Lah nek kira-kira ora perlu ladak alus wis kasil, ah niku rezeki kanugrahan kangge kula njenengan lek edho dadi wong tuwa. Ayo nak budal ngaji yo, rasa-rasa kok Bu, cah ganteng, semangat. Ngene, adik berangkat ngaji, engko nek ngajine dileh, adik engko bengi takjak ring Indo April. Mboten napa-napa, sing penting lak kasil gelem ngaji. Budidaya cara, sing penting putra putri do gelem ngaji madrasah. Mergo niku bicara kewajiban. Lah nek kewajiban wis ditindakno, kula njenengan donga aja pedhot, uwal sangka dungane kula njenengan niku nembe pasrah karo Gusti Allah. Mergo anak soleh niku ya fadal, Pak Bu. Nabiullah Nuh alaihi salam niku jejere nabi, rasul, ning ya ndi anak sulaya jengene Kan'an. Lu anake nabi kok iso jadi kafir ahli neraka. Lah Abu Jahal ku kafir jekek ning duwe anak sahabat kinasiye Kanjeng Nabi namine Ikrimah radhiyallahu an. Mlebu swarga bareng Kanjeng Nabi. Bapake kafir jekek tapi anake ahli swarga. Ya iso. Bahkan Abu Lahab karo Ummu Jamil iki lanang wedok tumbuh karo tutup leke mungsuhi Kanjeng Nabi niku sampe prana. Dinas nanggon Al-Qur'an surah Al-Lahab. Tabbat yada Abi Lahab wa tab wa mra'atuhu hamalatal hatab. Sing wedok niku wis tumbuh mbek tutup. Dadi intip neraka selawase. Ning Abu Lahab karo Ummu Jamil niku duwe anak wedok jengene Darrah, muslimah, ahli ibadah. Kanjeng Nabi hijrah ten Madinah, Darrah nderek Kanjeng Nabi. Ahli ibadah putrane. Darrah niku nek salat jamaah kok krungu imame maca surah Al-Lahab, tabbat yada Abi Lahab wa tab, niku mesti langsung nangis guguk mergo eling wong tuwa sak kloron niku dadi intip neraka selawase. Dinas nok nggon Quran alane. Mulane Kanjeng Nabi ngantos wanti-wanti dateng para sahabat, sahabat nek kowe jamaah dadi imam kok ana makmum Darrah kuwe aja do maca surah Al-Lahab, mesake Darrah. Lho, wolak walike niku anake nabi iso dadi ahli neraka, anake wong tuwa sing dinas ahli neraka iso dadi ahli swarga. Mulane kula njenengan aja do cilik ati. Kalau wingi nani kula ten Kabupaten Pati, Pak.
Derekno gebyar TPG niku juara satu santri TPG dengan nilai tertinggi sekabupaten Pati niku putri saking Wedari Jaksa. Bocahe wedok ijeh cilik, ora duwe bapak, ora duwe ibu sing ngemong mbahane, mbahane ra iso maca Quran. Lho, kok putune iku iso paling pinter santri TPG sak kabupaten Pati? Artine anak yatim piatu niki iso ngalahno putra-putri sak kabupaten Pati, termasuk putra-putrine kiai sekeh kiai sak kabupaten Pati. Lu kalah karo rak duwe wong tuwa. Iso mawon. Nek Jawa iku ana unen-unen tunggak jati do mati, tunggak jarak malah do meranjak. Ya mula yuk tetep gede hati kula njenengan wong tuwa, sing penting kewajiban ditindakno. Dungo ra pedhot, uwal saka niku putra putri dadi solih solihah, niku fadhal kanugrahan sing kula njenengan cadhong saka Gusti Allah. Muga-muga putra ingkang sesilih Aldista Restu Satria Krishna mangke dados putra sing solih, putra sing alim, ahli ibadah, lumeber putra putri kula lan panjenengan sedaya. Amin Allahumma amin. Mayasalkat da'awan bintalaki hubbukum fil hajar mazal baki wadkuriyam مناديك الجميلة قرب الوقود حلال الضويلة Allah.
Allahumma shalli ala Muhammad. Sebab putra ibu niku dadi wong mulya ngungkul-ngungkuli bapak. Siji dina Kanjeng Nabi niku disuni ya Rasulullah, man ahakkun nasi bihusni sahabati. Wong nok dunya niki sing paling pantes kula becii bekteni niku sinten Kanjeng Nabi? Jawabe Kanjeng Nabi, ummuka, ibumu. Lho ibu niku lak tiyang estri ya nggih. Thumma man, lajeng sinten Kanjeng Nabi? Ummuka, ibumu. Thumma man, ummuka, ibumu. Thumma man, abuka, ibu ping tiga. Abuka niku namung sepindah. Lho mulya banget. Al jannatu tahta aqdamil ummahati. Swarga niku nok ngisor delamaane para ibu. Ya mulane sampe ana lagu sing kondang sing lagune Mbak Umi kan. Ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Kau mengandung, melahirkan, mengandung lagi, melahirkan lagi. Saking mulianya. Amula donga niki penting. Bapak ibu, aja pedhot dongane ring anak. Lah ana sing muni ngeten. Lah aku ra iso ndonga iki piye, Pak? Upama iso ndonga ngono ya seneng sapa tah wong tuwa sing ra seneng ndongakno anak. Muni ngono iku gak ila lho, Pak. Wong tuwa muni ra iso ndonga iku gak ila. Kudu iso. Lho wong nyatane ora iso. Sing muni ora iso iku biasane nganggep wong donga kudu nganggo basa Arab, padahal mboten. Wong donga niku nganggo basa napa mawon kenging. Allah terima jenengan donga nganggo basa Indonesia entuk, basa Jawa kena, basa Inggris ya ditampa. Wajar wong tuane sekolahe dhuwur. Ya Allah, the my precision will help me, ya Allah. And then with my son, please help me, ya Allah. Please help me, ya Allah. Lu nek iso monggo. Nek ora iso aja meso, ndak ilate kepuntir. Maksud kula ngeten, aja mergo ora iso ndonga nggo basa Arab, terus tugel atine ora ndonga. Lah iku sing salah. Ndonga senajan nganggo basa Jawa. Malah wong Jawa, Pak Bu, niku nek ndonga nggo basa Jawa, biasane iso tembus. Mergo lesane muni, atine melu sebab paham sing diucapno. Lah nek wong Jawa meso ndonga nggo basa Arab, ing mongko dhewe ra paham karepe sing kathah mboten sida ndonga. Napa? Maca donga. Ana donga diwaca telung lembar wolak-wale. Dokok speaker corong cagak ibring duwu diunggahno dhuwur wit pelem sisan. Wah, suarane teko kadhean ku cemlane. La ma ya ba zadal yana men la tun men la men ati ahmad an fadan da min yakfa man izana da la qalm al qayyum ya wa nazana da na min la mudran da mudran da min mudran da al bin suwir barbar wong telung lembar wolak-wale kok sing amin amin sikute do pegel umane ni amin wasana min dal rahmat wa rahab wa jamal amin amin jo kuwatir iki sing donga mbek sing amin amin setel tumbu karo tutup niku sing keluarani wong maca donga
mboten salah dosa ya ora ning cara kelas luwung nggo basa Jawa sing dhewe paham karepe. Luwung donga ku mbek Gusti Allah lho. Matur Pak Lurah do basa halus sampe Gusti Allah malah nyentak nyentak. Jajal upama dongane diterjemahno ono pantes ta. Ana wong donga mbek Gusti Allah, ya Allah Gusti nyenan wala sing kula saja kula istiqomah. Mangkene pun ngaji hasil ilmu sing manfaat, manfaat dunya lan akhirat, ya Islam dunya lan akhirat. Mana ya Allah Gusti, jenengan benano bane bocah-bocah mungkin asal kada barokah kersane kanggo sangu ibadah. Bojoku ra kudu wayo, ana kuli mujadi ana sing salih-salih alim alim ahli ibadah. Ya Allah jenengan ijabah, ya Allah jenengan sembadani. Ya Allah okelah kalau begitu, ya Allah okelah kalau begitu, okelah kalau begitu. Pantes sambutan baik Gusti Allah ngono iki. Ana wong mara ring main jenengan, Bu. Wonge njaluk tapi carane njaluk nel-nelan ngono jenengan kudu aweh apa rasa-rasa. Neh kok wong liya anake dhewe menawa ra diweki. Wong anak lanang teko sekolah sepatune suwek. Tekan ngomah ngadeg nok tengah lawangan mantong nok ngarepe jenengan. Ibu nyuwun duit ibu seket ibu kanggo tuku sepatu kaya gini kancaku. Aku wis takon jare regane 35.000 susu 15.000 jambu jalo ibu engko pengin aku kudu mie ayam karo es teh kalong 10.000 sing 5.000 tak ijeno kanggo jatah sangu seso ora usah jalo sangu ibu. Ibu nyuwun duit 50.000 tokno dompete saiki puluhan 5 tak tompone duit atusane won aku gelem nusukno. Ku kira-kira jenengan wae ta jenengan keplok mbek sandal cah. Amarga ora pas. Wis jenengan sing ra iso arap-arapan lek ndonga kaya para yai, bunyai, ustaz-ustazah, aja cilik ati, tetep ndonga senajan nganggo basa Jawa. Mboten apa-apa. Nek perlu jenengan dongane karo nangis-nangis, ya Allah. Dia anak limo korana sing kena dicekel buntute Gusti Gusti. Bocah kok cilik digedhekno, gedhe-gedhe ra kena dicilikno. Jenengan buka atine Gusti ben do gelem ngaji madrasah. Sing mondok paringi kerasan ya Allah. Kula kepingin di anak sing solih-solihah ya Allah. Jenengan sembadani ya Allah. Niku Jawa tapi wong donga ngono iku malah luweh api tinimbang sing blekutuk blekutuk warap telung lembar wolak-walik ning dhewe ra paham karepe iku kelase malah sak ngisore. Mulane aja gapah wong donga nggo basa Jawa. Wancen dek cilik rak ngaji dijak lunga derep bedina lek kok kemaki mah nduk ndonga tek nggo basa Jawa kok aturan kondi. Wong Quran ku basa Arab kok. Ya yen sak isa-isane nggo basa Arab meso. Bar salat karo nuangis megap-megap ndongakno anak bin solih solihah. Dungane Allahumma inni a'udzu bika minal khubuzi wal khaba'isi ya Allah. Diwaca ping telu langsung kudu ngising. Iku donga Arab ning kanggo mlebu WC. Wis Jawa-Jawa lah ora apa-apa, sing penting anak tetep didongakno. Lupa lah jare nek mbek nangis-nangis te nok TV Indosiar nek iki diterangno jare ra kena. Sapa sing ra ngenakno? Sing ra kena iku nek nggon Indosiar wingi diterangno nangis ndonga nalika salat. Napa sebabe kok darani ra kena? Nek nangis ngetokno lafal-lafal sing ora ditetepno ing dalam salat niku nek wingine dibahas jari mbatalno salate. Ning nyuwun sewu keterangan ngoten niku jane ya bener ning ya salah. Mergo
nek digenepi ora ngono. Wong salat kok tekane nangis niku ana sing batalno salate leres. Ning ora kabeh. Mergo ana wong salat nangis tapi mboten batalno salat. Lha terus lek bedakno terus pundi? Ha ngene. Nek ana wong salat nangis tapi mboten metu swara. Ana wong nangis tapi mboten metu swara. Terus pundi salate? Sah. Mboten batal. Dhe'e nangis loe dleweran tapi mboten metu swara. Sah, mboten batal. Lah nek ana wong salat nangis ngguguk metu swara, terus pundi batal napa mboten? Durung mesti. Durung mesti. Nek cara Imam Ibnu Hajar Al-Haitami radhiyallahu an dawuhe sik kudu durus. Dhe'e tek nangis nalika salat sampai ngguguk iku sebabe apa? Lha iku kudu diurus. Nek ana wong salat nangis ngguguk sebab rumangsa awake kebak dosa. Wonten lho, wong salat ngrasa awake kebak dosa. Ana wong salat nangis megap-megap mergo dhe'e ngrasa awake ku ina banget nek ngersane Gusti Allah. Ana sing wong salat nangis sampai mekekelen niku mergo dhe'e wedi nek besok mlebu neraka awakku kaya apa. Lisane muni Rabbi firli, tapi jero atine mumpal-mumpal ngapura dosa sekeh dosa kula Gusti. Warhamni, lisane warhamni tapi jero ati jenengan welasi kula Gusti. Oh niku salate wong khusyuk khudu ngrasakno jengene al-hadroh al-ilahiyah. Dia salat merasakan kehadiran Allah. Terus pun di salate sah mboten batal. Ngoten cara Imam Ibnu Hajar. Tapi lha niki. Tapi napa tapi niki? Aja mlongok ngenteni tapi nggih. Tapi nek ana wong salat nangis ngguguk ora sebab rumangsa awake kebak dosa, ora mergo ngrasa ina, ora mergo wedi besok mlebu neraka, jebule entek nangis ngguguk megap-megap iku mau mergo eling cicilan sepeda motor iku wis rong sasi urung dibayar. Tempo tanggal 6 lagi wis tanggal 5. Engko iso delere mara terus sepeda motor digeret aku piye? Omah ngarep mesti takon aku motormu sing anyar ora tau metu gene yo. Aku muni piye? Wong-wong mesti do nyukurno aku Gusti. Gusti. Anjen kebangetan ku bojoku kok wong lanang kok gobloke ra. Ana wong salat nangis gugu kok nangisi cicilan sepeda motor. Iku barang remeh nek ngersane Gusti Allah. Metu swara batal salate. Lho iso dirik-dirik ngono ku nek ulama sekelas Imam Ibnu Hajar Al-Haitami ora iso. Mulane nek kula njenengan ngaji mirengno dawuh-dawuh sing nok TV, nok nggon media sosial, tetep kula jenengan kudu tabayun, cross check ngangsu kawruh karo guru-guru kula panjenengan ben ora salah tampa, nampa tapi salah. Mula kesimpulane kula jenengan wis usaha putra do ngaji madrasah dipondokno. Donga aja pedhot
yakin dungane kula njenengan mesti diijabah karo Gusti Allah. Allah sing janji, ud'uni astajib lakum. Cuman Pak Bu, kapan lek ngijabahi, no endi panggonane ijabah, apa rupane ijabah mengko, niku sing rahasiane Gusti Allah. Lah bahwa setiap doa kita pasti diijabah, iya, cuman kapan, no endi lek ngijabahi, apa rupane ijabah, lah niku sing rahasia. Nah kula ndek cilik niku ya wis donga, ya wis usaha, cita-citane kula niku kepingin dadi dokter, Pak. Padahal sekolah ya pinter, kula ranking siji terus. Lah kenapa Allah kok ora ngijabahi dadi dokter? Lah Allah Maha tahu mana yang terbaik untuk masing-masing kita. Wong kaya kula niku jebule ora cocok nek dadi dokter. Lah Allah tahu itu. Mulane kula nguduri tuwa niki nembe sadar. Mergo kula niku nyuwun sewu, Pak Bu. Nek dimingi-mingi duit mboten milih, dipameri pangkat jabatan, kula anjen termasuk wong sing ra seneng dadi pejabat. Cuman apese kula. Wis diarani kiai karo wong berah nek dalil ya merkutu. Kitabe sampai limang bufet. Ning jujur mawon karo dulur-dulur Bilutan Rejosari mriki. Kiai tapi nek roh wong ayu jeh teratapen. Niku sampai niki, Pak. Kadang iso mak lap niku. Wis nok nok jero dodo kok semelet jero. Amulane ulane Gusti Allah ku welas kalih kula mahrus. Kowe aja dadi dokter, rusak awakmu. Oh. Kok upama kula meso dadi dokter, menawa bendina malah numpuk dosa. Buka praktek dokter Mahrus Ali ZH. Pasien muara genten-genten. Nek sing muara iku mbah-mbah sing wis kisut jempirut, menawa kula selamat. Mbah dos pundi, Mbah? Iki lho, Nak. Gegere mbahe kaya ana linggise. Mbahe nek linggih senden suwe sithik lara. Nek turu ra iso angkler. Mbahe ambekane sesek, otak wae. Mbahe disuntik ta, Nak, ben awake mbahe kepenak. Oh, mbahe pinarak sak antawis mangke diperiksa riyen mbahe nggih. Mbah krungune apa dikon pinarak kok malah kendite diuculi. Jarike uculku pas nok ngarepan mripat. Ha wong lampune padhang kuwe tok cetha wela-wela. Ha ning wis kisut jempirut kaya diwiru kabeh. Doktere ketok blas ora nyetrum sithik-sithik. Oh, selamat, selamat, selamat. Lah kula sing ra kuat bayang ruk pasen mara ujug-ujug wijih num wayu awake putih semok. Mbak Edus pundi, Mbak? Ajeng pasang spiral, Pak Dokter. Hah? Wah, wis ya uat, ya uat, ya uat, ya. Lah spiral ku manggone nok kono ya, Pak. Dipasang mbek merem ra ketok. Dipasang mbek melek ngambekan mumbul-mumbul karep. Mulane Allah ku lek nentokno niku kok iso apik runtut wis suta sing dadi dokter Mahrus Ali kowe dadi rakyate. Dosamu ben ra ombro, ombro dadap sing tak dadekno pejabat, engko waru dadi rakyat. Terjadilah semua pada pos masing-masing interaksi sosial, take and give symbiosis. Responsibility of the youth, what their of society. Napa Bu? Yes. Amulane nek kula jenengan wis usaha, wis donga, putra-putri mangke dadi apa niku pasrao urusane Gusti Allah. Ning sing pokok donga aja pedhot luweh-luweh dongane ibu niku kaya sabda wali Bu, sepisan dadi tanpa bola doa ibumu dikabulkan Tuhan dan kutukannya
jadi kenyataan. Semono ibu-ibu kula elek-elek nek pas nesu aja nguneni anak sing elek. Harus tetap kontrol emosi. Mergo jenengan nguneni anak nalika nesu ya disembadani karo Gusti Allah. Ancen dhek ku anak setan kok lek. Dadi kandhani wong tuwa senengane ngemban tai ae. Tai kok dimban. Nek anake diuneni setan berarti mbokne iku ya mbokne setan. Pakane dadi pakane setan. Dadi jebule sak omahku isine setan kabeh. Iku gara-gara wong tuwa nesu. Bila kau sayang pada kekasih, lebih sayanglah pada ibumu. Bila kau patuh pada rajamu, lebih patuhlah pada ibumu. Ayo albiro. Hormati ibu yang melahirkan dan membesarkanmu, darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih. Dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa persis jam rolas kurang karo tengah jam. Mugi-mugi wonten manfaatipun, kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala
an sajatina ashabi rasulillahi ajmain. Allahumma inna nas'aluka ridhoka ya Allah wali ahli hadil jamaah di syarat susari karang tengah khosoh li sahibil hajat Bapak Sutrisno Ibu Sopi Anasanti wana khususan libni himal makhtun ismuhu Aldista Restu Satria Krishna wa nas'alukal jannah wal afwa wal afiyah. Inna nas'aluka ya Allah ilman nafi'ah wa rizqan halalan tayyiban wasi'an mubaraka wa nas'aluka dawa'an min kulli da'. Allahumma barik lana umurana wa sahih ajsadana wa ahsin a'malana wa nawwir qulubana wa tsabbit imanana wa wasi' arzaqana wa qdi hawaijana wa ilal khairi qarribna wa 'anil syarri ba'idna innaka 'ala kulli syai'in qadir. Ij'alna ya Allah waj'al auladana wa khususan na'mas al-dista restu satria Krishna min ahlil ilmi wa ahlil khairi wa ahlil Qur'anil azim waj'alil Qur'anal azima lana walahum fid dunya qarina wa fil qabri munisa wa yawmal qiyamati syafi'a wa minan nari sitra wa hijaba wa ilal jannati nura wa rafiqa. Allahumma akfina bihalalika an haramika wa bita'atika an ma'asyatika wa aghnina bifadlika amman siwaka. Ighfir lana dunubana ya Allah wa dunuba abaina wa ummahatina wa masyayikhina wa muallimina wa dhawil hukuki alayna wa li ikhwanina alladhina sabakuna bil iman. Umuman min jihati ahli hadhil jamaah di syarat susari khasatan min jihati sahibil hajat Bapak Sutrisno Ibu Sopi Anasanti min arwahi man dukirat au kutibat asma'uhum. Allahumma anzilir rahmah warrohah wal ni'mah wal maghfirah ila jami'i ahlil kubur min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Qadruha ya Allah indaka jazim wa thawabuha indaka adim. Nudakhiruha wa fadayna biha wa nushiduka wa shtarayna biha min adhabil kabri wa adhabil akhirah. Allahumma adkhil biha jannataka ma'al abrar ya azizu ya ghafar. Allahumma rizukna hayatan tayyibah ma'al afiyah wa salamah fid din wa dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wafakon Allah fima yuhibbu wa yardha. Thumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.